Lho nek sahabat niku dereng perlu peringatan muludan. Kranten kenangan tentang Nabi masih kiat tertancap wonten gini memori ini para sahabat, sebab sahabat uripe bareng kali Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjina para sahabat menyaksikan langsung keagungan Rasul, menyaksikan kehebatan Rasul, menyaksikan mukjizatipun napa Rasul, menyaksikan kemuliaan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mahabbah para sahabat dateng Kanjeng Nabi mboten saged dipun bandingi kalian sinten-sinten. Lesak niki sampun ribuan tahun. Niki nek mboten kita pengerti, mboten kita baca kembali sejarahipun Rasulullah sallallahu alaihi kula jenengan saged supe. Lan sahabat niku bendinten menyaksikan keagungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Aisyah niku sawek Zaid, Pak. Sawek napa? Zaid. Teng jero kamar jarumi pun dawah. Sayyidina Isa matosi jarum no mboten kepanggih-panggih dikerak-kerak mboten ketemu sebab suasana kamar gelap. Fadakhala Rasulullah, jeneng Nabi mlebet kamar kok jarume keton. Jarume napa? Keton. Jadi Kanjeng Nabi rawuh nggawa sin saged dadosaken jarum sing waune digoleki mboten kepanggih-kepanggih dados kepanggih sebab mlebune sinten. Lalu sahabat ningali keajaiban-keajaiban Kanjeng Nabi. Jadi kula njenengan mengerti muludan iki ora perlu dalil, wong jenggleh kok didalili. Mboten perlu dalil, tapi perlu kolbun soheh manah ingkang seh. Jadi nek ana wong kok mboten remen peringatan Maulid niku berarti penggalipun mboten apa? Mboten apa? Sehat.